Doro Atopan sampai ini kan jelenten nangko wates Doro Wanti jebule. Wah, padahal Kakang Semar, aku gak belani sopo-sopo mung belani arpe katentreman ono negara Ngamarta krungu kabar jebule. Aku kaya nampa wangsiting Dewa Joko Tapel Wates. Sopo ora kena banjir? Lah nantur noter. Ono sing belani yaiku Bumo. Kudune anane Wahyu Dikidino kudu ono anane Bathara Kresna wong tuwa belani anak. Pendara Pontorjo. Nggih, kula belani. Ndara Pandhawa nggih belani kali anak. Dan Ndara Antarja niki nggih nampa wahyu kedah palakrama kanggo tambani negara. Tambani negara tiyang sak negara Ngamarta. Ing mriku katon ayem tentrem. Ndara. Yen menawi ngaten Ndara kawan. Aku belani marang para Pandhawa Bagong Jomblo itu. Nggih. Enggale Kondo Cinarita. Lampahi ro Sang Maturjo. Apa disekseni marang wong tuwa Anoman Semar lan para Pandhawa. Enggal lancar saking roga ragane Sang Bhoma pulung rejeki pulung sedana. Sanalika manjing dhateng raga ragane Sang Antarja, ing ngriku Bhoma ora trima dicegah marang Sang Anoman. Balik tutup kadangnya.